Lah mau iso rebu. Lah jare arep njaluk gak copet, ngerti-ngerti langsung nyot. Koyo mapan. Lah iya. Ora nesu kok, Pak. Ora golek ilek jani mendi. Wah, sesuk wae kok selalu. Untunge lah sing kiwa, Pak. Napa modal tolong dandani. Tong jati kok diwendungane wis amrate pikirane kerto tuku tempe karo tahu atus kok lho sak kabeh diusak sik dalem kleto la wi kok iso mlebu ki piye yuk prek cangkemmu ra waton ngomong no elek-elek ngene ya aku sik setia karo mental iso bedakke di sing gedhe di sing cilik heh mosok yuk. Bayu kok maling. Sesele, Dek. Piye, Del? Lara sik kene. Kesel e. Aku biyen ki nek mlayu ampuan lho, Lek. Alah, balang ki kowe engko kan udut, Tel. Kok dokter bae iki, memfonis wong. Ah nyatane wingi ngene bojomu mambu bako je. Cok. Hah. Lagi ngopo e? Gedean Mbak Nenen. Mantel nesu mergo bojone dimimik lek dalimin. Waduh, aja-aja. Yo nek nggone wong pinter wae, Mam, men dipageri, yo. Yo pa, ndak sesuk malah rebutan karo kowe. Oh. Mas kecandak urung ya lek dalimen iku mau. Alah, kecandak po durung kan kowe wis kebajut dimimik karo lek dalimen to Yu. Aku ki wedi tenan eno. Wedi ngopo to Yu? Wedi ndak tumat. Sak omah wah kabeh. Bosok. Peluk tok. Kene iki teman utuk, Pak. Hooh, Mam, aku mbiyen nambake gendel ning kene. Rasah do klesak-klesi. Malah ngopo? Kula nuwun, Mbak. Ibu, ligo kene. Mbah kula aku wis ngerti. Kowe arek magri bojomu to. Nek saka berita kuwi sing jenenge obat kopet. Kuwi iki asi. Wow. Nah, cocok, Mbah. Ih, kaget aku. Ih, jebang bayi. Asu. Wong tua do playon kaya bayi. Ayo malah seneng to aku jareke bayi. Lha, malah seneng piye to, Lek? Lho. Berarti aku nuwi rasa lah nek Mimi. Piye ora? Prek. Lho. Lah apa wis kecandak mental kok leren lip playon? Cah nom saiki jak playon. Jaluk dilanjutke sesuk no. Oh, paling gak dikenyot wong liya meneh, Lek. Ya iso. Ngono. Iso. No. Jaluk rokokmu. Rokok apa? Entah kan mau esok. Lah wong abab, kowe mambu bako wong ngene kok. Aku ya melu mimi, Lek. Wo lah su. Yo yo, bari yo. Ki atus. Kompringet ya playon mau ket mau ki. Ayo.
dua langkah gerak. Wes, tutup nanti sing nyot. Kuwi sing tengen, ki sing kiwa, Pak. Bajing, ha? Orang rasa ke sewengi dandani kutang. Wes, saiki sing arek tak tandani mlebu melu aku. Kowe arek nang endi? Pas melu kene kene wae. Karo pesenku. Aja nginjen. Dong. Heeh. Ayo. Pripun, Mbah? Wis aman. Aman. Sing penting kemon ora ngejen to. Ora. Ya wis, aman. Wis aman banget, Pak. Niki wis ora dikuyuk warga meneh, Mbah. Warga. Tak jamin 100% aman. Wong wis tak jajal kabeh kok. Jajal piye to, Mang? Lah yo kowe mau lho, sing saka beritane nek kabar obat kopet kuwi mopo? Asi to, Pak? Weh. Lha opo? Bojomu iki lagi nyusoni. Ora, Mbah. Wah, yo wis. Nek ngono aman. Lah kok jamin aman, Mbah? Lah yo takono bojomu kuwi. Iya apa, Ma? Lah disedot nganti kempot, ya ora metu kok. Ure! Godong jati kukus diwendungane wis amrate pikirane.